Tapi aku niteni, senajan aku rung patek iso nglakoni, aku niteni. Rata-rata wong sing diunggahne derajate tenan, hadis niki jan gak ngapusi tenan. Wong sing diunggahne derajate tenan, wi malah sing biyen dinyeki wonge sabar. Leres napa mboten? Wong kuwi biyen direndahne wonge sabar. Wong kuwi dinyek mlarat, dinyek ra iso apa-apa, ra duwe apa-apa, kowe keturunane sapa? Terus kowe duwe keahlian apa? Tapi dia itu tetap istiqomah berjalan di jalur yang benar, di syariatnya Allah Subhanahu wa taala, walaupun bulian cacian itu terus menghantami dirinya. Pasti suatu saat dia akan menjadi seseorang yang kemudian menggetarkan jantung orang-orang yang pernah menghinanya.